sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Herlina S. Kanthi irah-irahan sing tekun bakal tekan. Sri Winarti isih lungguh mbegegeg ing teras ngomah. Bubar padu karo ibune pirang menit kepungkur. Njalari Sri Winarti atine growalan ora karuan. Antarane merjuangake gegayuhane utawa mbangun miturut marang ibune. Pikirane kuwur, bingung yen manut marang pramayoga saka ibune. Iku tegese dheweke kudu mbuwang kekarepane. Nanging yen Sri nekat marang karepe, ibune ora bakal nyongkong kabeh biya pendidikane. Sri dadi kelingan marang Sabta sing ditemoni pirang dina kepungkur. Mas, penak apa ora kuliah neng kearsipan? Oh, kepenak kok, Dik. Wis mantep apa, Dik? Karepku pengen daftar mrono, Mas. Dongakno ya. Sabta kuwi pacangane Sri sakploke tetepungan sepisanan nalika ing tataran SMA. Sabta lan Sri wis ngrajut janji bakal bareng selawase. Dene Sabta kuwi kakang tingkate Sri sing saiki wis njupuk jurusan kearsipan neng UGM. Awit saka iku Sri uga kepencut pengen melu njupuk jurusan sing padha karo pacangane. Sri rumangsa sumelang yen ora bisa bareng karo pacangane. Kuwi jalaran Sri pancen wis tresna tenanan marang Sabta. Pikirane Sri nglambrang mayeng-mayeng. Rasane sirahe muyer-muyer. Sri nyendhekake awake ing tembok, mripate nyawang lintang-lintang sing abyor ing angkasa. Kerelap-kerlip lintang iku sajake ngece marang dheweke. Sri sangsaya jengkel. Mak klepat, dheweke mlebu ngomah banjur mbanting lawang terus mlebu kamar. Awake dibrukake ing dhuwur kasur. Sri nangis sesenggukan. Dina candhake Sri nemoni Sabta ing taman kutha. Sri pengen nyuntak kabeh unek-uneke marang wong sing ditresnani kuwi. Bubar nangis ya, Dik? Pitakone Sabta karo nyawang mripate Sri. Sri mantuk alon. Apa sing kok pikirke? Sabta miterang. Aku bubar padu karo ibuku. Wangsulane Sri rada groyok. Padu? Sabta njolo kaget. Kok padu, Dik? Aku matur ibu arep ndaftar neng kearsipan, nanging ibu ora marengake. Ibu mrayogake ndaftar liyane wae jurusan pendidikan. Sabta ambekan landung kandhane. Lah, Dek Sri dhewe seneng jurusan sing endi? Sri ora gagi-gagi menehi wangsulan. Dheweke rada mikir sawetara. Ing pikirane yen bloko apa anane marang Sabta, mesti Sabta banjur melu nesu. Nanging yen nuruti krentek lan kabisan, mbok menawa Sri luwih condong ing jurusan pendidikan.
Kok malah meneng wae, Dik? Sabto njawil lengene Sri. Em, em, aku isih bingung marang pilihanku, Mas. Becike kepriye ya, Mas? Sri mbuang ado panyawange menyang wit-witan sing tukul ing sakupenge taman. Lah dalah, sing arep nglakoni Dik Sri dene malah takon karo aku. Miturut Mas Sabto yen ambyur ing donyaning pendidikan, kira-kira bakal ana pengangkatan PNS apa ora ya, Mas? Oh, mestine Dik, tahun-tahun ngarep akeh tenaga guru sepuh sing pensiun. Mula pemerintah bakal buka pendaftaran CPNS. Aku isih bingung, Mas. Yen njupuk jurusan kearsipan, sekolahe mung 3 tahun, dene pendidikan saora-orane 4 tahun. Banjur lowongan kanggo tenaga kearsipan isih amba, dene jurusan pendidikan sarjanane wis ngembrah. Dik, sing jenenge kuliah kuwi pancen bener kudu bisa nyawang prospeke. Nanging ya kudu diimbangi krentek ing ati. Dik Sri krenteke ati condong menyang jurusan apa? Nah, mending nuruti krenteke ati wae. Iya, Mas. Nanging ukarane Sri kandhek. Nanging apa, Dik? Yen aku ora sekampus karo Mas Sabto, apa Mas Sabto? Sri ngremet drijine dhewe. Sabto banjur mandeng Sri kanthi panyawang kebak pitakonan. Mas Sabto apa, Dik? Ah, ora Mas. Aku percaya kok marang Mas Sabto. Lho, Dik Sri ki sujana karo aku to? Lah dalah, Dik. Mbok aja ngono kuwi to. Sabto mesem. Sepurane Mas, wis kulino biang ujung bareng yen banjur sibuk karo kegiatan kuliah lan langka ketemu ki wedi. Ora usah wedi, Dik. Mesti ana wektu kanggo ketemu kok. Wis ora perlu mikir neka-neka sing durung temtu kelakon. Saiki dimantepi wae anggone kuliah ngoyak gegayuhan. Sri banjur mesem kelegan. Dheweke lega bisa njlentrehake unek-unek sing sumimpen ing pikirane. Yen ora ana maneh sing perlu disumelangake, Sri bakal mantep njupuk jurusan sing jumbuh karo kebisane. Ya wis, Mas. Aku arep njupuk jurusan pendidikan bahasa Indonesia wae. Kiraku iki sing jumbuh karo krenteke atiku lan kabisanku. Kandhane Sri karo mesem manis. Nah, ngono kuwi lho. Muga-muga anggone awake dhewe kuliah ora ana pepalang, bisa rampung cepet lan luwih baku bakal bisa gawe senenge wong tuwa. Aja lali lho, Dik. Kabeh tumindake awake dhewe kudu disuwunake pangestu marang wong tuwa lan aja meneh-meneh padu karo ibu ya. Ora becik. Sabto mbalang liring marang kekasih. Sing diliring api-api ora ngerti. Saploke sapetemon karo Sabto, Sri Winarti banjur bedamen karo ibune. Sri njaluk pangapura lan njaluk donga pangestu marang wong kang wis nglairake dheweke iku. Kabeh kedadian sing wis mungkur bakal didadekake piwulang. Dene ora becik patudon. Apa maneh padu karo wong tuwa. Sri wis ngrumangsani marang keluputane.
taun bacute. Sri bisa ngrampungake kuliah kanthi biji kang maremake, jumbuh klawan krenteking ati. Sri kasil nggondhol titel sarjana pendidikan. Ora ana rubeda lan pepalang sasuwene nglakoni kuliah. Suwene 4 taun. Semono uga urusan asmara lumaku kanthi becik. Sabta ngugemi omongane, ora ana sing perlu disujanani lan disumelangake. Bubar wisudan, Sri gawe surat panglamar menyang sekolah-sekolah sing butuhake tenaga guru pelajaran bahasa Indonesia. Sing jenenge rejeki pancen kudu digoleki, nanging yen durung rejekine arep dioyak kaya ngapa ya bisa ucul. Seprono seprene nglebokake surat panglamar nanging durung ana siji-sijia sing aweh wangsulan. Sri rumangsa nglokro, ora duwe semangat. Dik, apa ilmu kuwi mung arep disimpen dhewe? Yen sekolahan durung butuhake tenaga, ilmu sing kok duweni kuwi bisa dibagiake marang tangga-tangga iku lho. Akeh bocah sekolah sing bisa kok wulang. Tawa-tawa tenaga sinau privat wae marang tanggamu kuwi. Rak ya ora ana alane to. Kandhane Sabta sawijining dina. Sri banjur gumregah maneh. Pancen bener kandhane Sabta. Ilmu kuwi luwih becik didumake marang sing butuhake. Sri ora isin nawakake tenagane marang tangga teparo sing duwe bocah sekolah. Ora ana barang kang mokal yen gelem nglakoni kanthi temen. Sri duwe murid 20 sing saben dina mara sinau marang dheweke. Saka 20 murid kuwi ngrembaka dadi 40. Sri rumangsa kuwalahan. Dheweke banjur buka usaha bimbingan belajar neng omah sing diasuhi dening Sri dhewe lan direwangi kancane. Sri rumangsa seneng marang uripe, bisa migunani marang sapepadane. 2 taun bacute ana lowongan CPNS. Sri arep melu tes seleksi CPNS. Dheweke banjur sinau kanthi temen lan ora lali njaluk pangestu marang wong tuane. Kanthi mangkono diajab apa sing digayu bakal kasembadan. Tenan, Sri bisa lolos tes CPNS. Gegayuane Sri uga gegayuane wong tuane bisa kawujud. Cariyos menika karipta dening Herlina S. Kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 26 tanggal 23 November 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun.